Assalamualaikum. Oke. Waduh, aku harus njaluk bojo, Lur. Wah, tapi terus aku njaluk bojo. Terus aku njaluk bojo, Mbak Bek, Mbak Bek. Waduh. Nah, dan wes sing duwe ora ana bojo ya ben wes. Waduh sih, njaluk bojo iki, Mbak Bek, Mbak Bek. Aduh. Wes. Iya, terus gue nyari bojo dan aku naik lanangan nih, lanangannya gak ada di lanangannya mantep beda mana nih. Anak cilik-cilik kok ngene kok wis nyari bojone adus aduh nyari bojone terus terus wis oh ala terus terus ono nyari bojone ono nyari bojone terus lah wong sing duwe urung duwe bojo kok nyari bojo terus jan wis ngene kabeh muga-muga berkah kabeh berhasil sukses kabeh sedaya mawon. Assalamualaikum.